Udah lu, santai ngopi. Dit, kalau bucu-bucuku. Ayo toh yuk. Tuh, ini bucu-bucumu lo. Enggak pak. Enggak. Jadi bucumu lo lo. Enggak. Bindo. Wes lapa ayo mulai wes. Ndak anu si Dok, jare wong ngomongan. Apa nek sing perlu dibahas? Kan wis ora enek to. Piye iki karemu lo? Nggih kula ndongakne mawon mugi-mugi yogane jenengan iki benjing entuk judo sing sae sing luwe. Sanggih kula ngoten lho. Aku ndak apa-apa lho, aku mek manut nduwe iki. Marai sepuluh-sepuluhnya memang ngenteni kabar ngujarir topi kai. Kalau ketemu gulai, malah bujungu seluruh. Bar, kuwi sopo kek piye ceritane? Iya lali, iki pacarku mbiyen yang nukur resto tak rabi. Tak jemblo tak ceritan. Bersa iki biar kok rabi? Ora, misak nih tak rabi. Loh, ora apa-apa lho Bar. Berapa mau piye toh yu saman ki? Loh, lah nyapa. Semakin banyak istri, banyak berkah lho lu. Aku yang lain. Loh, ujung sing pertama ya lho lilo, aku mau rapi mas. Aku nuntut tanggung jawabmu saiki. Lah, harus lho kui, tanggung jawab. Berarti mau rasa harus saya toplok wiki. Apa lah kuitan? Loh. Aku rasa setuju Bar. Lah ya ora lho, aku ki ora lho. Hei, ben ringan lho pekerjaan ki. Kan alaih diri ngeluru ben rotok. Nenek si ngambai wayah. Dusi, ngutok. Yang lain aku yuk.